Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten mriki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh belani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki men putu-putuku, iki men putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku mung tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Mendandurna. Blegek kekugek sak dunita. Mel. Anak anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, boleh nala garing. Padha Rarja sak praptamu nala garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel, boleh nonamit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang Kanjeng Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya, Petruk padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Bapak wilujeng bekti kula kunjuk, Pak. Iya, Petruk tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana ya to Le. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Bapak wilujeng ning sambikala ayam. Lho. Barayah kok ayam? Ayam. Dadi atlet yo. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya to Le. Mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumrap kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semantun ugi kula, Pak, nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Semantun ugi kula, Pak, Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir? Gong tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok.
Keparang putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karangkadempel kene. Mula rada maju nggonmu sowan Nalagaring. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Andrah ingkang positor kasiring samirana mrih Sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Nalagaring Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karangkadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karangkadempel, tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik, aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah. Pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam, nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondhang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas, sepatu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondhang kawenang-wenang
Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya diniya, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar kene omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastrana. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Warataya. Wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nala Gareng, Petruk, Bagong, kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura. Kene aku matur Bagong ku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Ah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liya-liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga iki sing ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak lho, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa, ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane awake dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratakke karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka tuku tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi supir-supir bis ngopo? Lho, kok sik supir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Nek ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Mergo iki awake dhewe mapan ana ing
tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket iki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat ning kuburan dhewe wae. Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya, Tru. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apik lho nang dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan trampil lemu joget mula aja. Kowe iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, rek waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kowe ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho bener. Bagong ki arep wong kucluk ngono malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugrek-ugrek. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya material iki cukup. Sik to, Kong, kose. Kose. Aja nesana susih.
Kuwi kon njur cicik bangun ah jan wis ngatimo iki karepe piye to ya ngatimo iki sapa kae bakule tas pojokan kaya wong mblek entuk dhewe pancen wanto ha iya titik bangun heeh Semar nganti kesel kok iki mbaya wis man liyane jalukane kuwi engko ndak duka ndak ora seneng nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho mergo membungan bangun ngladeni para penonton iki kudu beda ayo ngene iki iso pecah ndase ha iya nek yo ngene lho kok malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas selalu berkreasi engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Membangun Desa ngono kuwi terus jok jejerke beda ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik lho kok ngene piye iki kok critane ngono ngomong karo iso wae kene iki wis dase kesel ayo kudu dilakoni wis kesel bayare ora full Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iku ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni ki ngene iki, Truk. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah nang Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wantoke dicor dideke nang protelon kae men nggo dadi apa jenenge iki anake wae Pak aja lidike ra jamak-jamak kok sik bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat bangun batin kuwi mbangun bebarengan ayo to saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake awake dhewe iki wong sak desa yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik wis to percaya desa tanggane sesuk mesti meri nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan desa loro dadi desa selu dadi sak kecamatan dadi sak kabupaten munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe bener Pak menika ling terus kersane bapak pripun niki anak-anak mung kari nderek anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar nggih kersane bapak pripun kula kantun nderek nggih kersane bapak pripun kula kantun nderek aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni syaratipun menapa Pak syaratipun menapa syarate apa Pak apa anak-anak kon urunan semen loro-loro semen loro-loro nggo ngapa ora ayo bantu bapak kowe wedi reng sak rit kowe sing setengah rit ditibake nang Karangadembel setengah rit kaya omahmu nggo apa guru ki kowe ya karaku kok sia-sia ki ngapa to Gang ora aku iri karo kowe heeh ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok dan tenan kowe iki ngene kan suwe-suwe wis ben ora apa-apa ha iya semono gareng wah remuk awake karemu ya wis ben wong iki senengane ngopo to heeh kowe arep dikai jaket rek karo sapa karo bakule kulit oh ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U apa kong jaket kok ukuran U paling cilik kuwi ha iya terus kersane bapak aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora kersane siji aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela tetunggon kembang cangkok Wijaya Mulya waduh sinuwun Ndarawati sing kagungan iya anakku telu sing saguh rana sapa waduh aku nek tekan lunga dadi awakku dadaku sesek Pak
Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi anu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Nah kok ting gruduk. Tak kira kawula Karang Kadempel, tole ndara daramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nalagaring. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Karukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wah, gong lho. Ki lho rasa tresnani Ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Karukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe. Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo gruduk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kowe ora. Ku krungu kok. Krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Pak. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatot kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagaring slamet. Mangetunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatot nulo garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng nulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Karukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe kok. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Maneman sing nggo nyambut gawe terus e. Gawe iki rumatamu swara kok diemaneman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatot, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun? Enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwa Nayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wae. Weh!
Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku Sang Hyang Rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ha iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sang Hyang Rembulan. Wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala, nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwana Yantaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Garing Petro Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatas dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep ngomong aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, aseme. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja gong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka Jamus Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Darawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mung sapa nek wani karo wong Darawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi lho Mak Cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Tru, rungake. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko diduk. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong Den Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggone sowan negara Ngamarta. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang Gong ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat Baladewa Tru. Nek nganti kosongan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae ana sing melu. Aku lho si asikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle mibrake kira sikile becik kon tekan Mandura nalarmu piye to?
Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Penemban Wilujeng. Gandhok mleguduk suaru gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Duna bekti kula kunjuk. Nala gareng katampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula murid dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, Wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna Wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca. Radi ora permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta. Oh iya, wong mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke. Dinai rantai. Nah iku nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah sumpenanipun babakan menapa? Nalika semono anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semono gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semono kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sawana ning Karang Kadempel ingkang wiganti Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya boyong marang kowe nang Gor Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat kok piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske.
ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pandhanong iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna e. Sago nggih, Den? Heeh. Hah? Heeh. Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku pengen ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik. Iya. Ora ngawur nino. Wis ngarep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Heeh. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda lho. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngersane anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup mun wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebetino ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh, tak kandhani iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten mriki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh belani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Mendandurna. Loh, iki Bagong. Heeh. Arep apa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah?
Semar nek tekan negara Ngastina Jemang gawe pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu kok Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wis dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen kok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani menemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi sapisan rapi mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi ae. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago mundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ra. Nek
Siwa Semar bangun desa aku mbantu nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndalaseno apa kok? Sampeyan bantu kare Semar ta? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatut Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentutke ming kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatut Kaca ndedhul saka kawah niku ming kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatut Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung wae perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten kurang nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget ta iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Bagong. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, waladanane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro Pak. Mau jawab apa, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ra jamak-jamak nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Apa? Nah aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing.
Ingkang sago ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omahe, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok orangane to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do beda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Anjur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Unjung kelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya yo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kowe keindahan kok. Kowe menungsa kaya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antarsena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Isih tengok nang kene kok. Hah? Ndoro-ndoro wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku isih ndek kewajiban ya, Reng. Kewajiban apa? Isih kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku kok tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tetep ya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean kok nang ndi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kok. Aku iki senengane nang yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya. Seafood. Iya. Kerang, radoyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang radoyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood radoyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora angel mudar lho, Kok. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, karena aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Apa, Kong? Jadilan. Lho. Bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi Mulya kesenane bapak apa ya? Men kabeh
warga padha sesanti kamulya-mulya ki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Kilule demlong kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Ya mangga dados.